Iki apa ya? Iki terlali. Wah, yo. Terlali kena yang lagi ngene iki. Ora mendelek ngene iki, ngono. Wong edan ora. Kuwe lah iso notok terlalene. Suwono. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Edan gajah setu bendel. Iki dulure Kanjeng Rama. Kuwe mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu bentuk gunung Mainoko. Jajal werko lan sak piturute akeh banget. Bulus. Jimbong. Udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kiai Semar, tegese Kakang ora tresno karo Kiai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepane Kiai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Samurires eko bali. Kugek sak dulito mel mel ndara kula den ndara punta dewa kula ngaturaken bekti kula kunju iya Kakang Semar ndak tompo ora liwat tiba padha-padha Kakang ndara werku ndara bekti kula nggih den yo Semar ndak tompo tiba padha-padha ndara Janaka bekti kula iya Kakang Semar ndak tompo Ndara Gatut Kaca bekti kula nggih Gus. Iya, Siwa Semar tak tumpuk. Senet. Ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bambang Senet ndak tumpuk. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing ngasantosan. Raden Werku Dara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Senet ndak tompo. Pangestu tampanana. Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Bambang Senet ndak tompo. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Senet ndak tompo. Pangestu tampanana. Nuninggi. Enten apa, Den? Ah kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wonten ingkang kawiwaha, tanonolyo kejaba amung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha, lamun Kiai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik. Karang Kadempel isih katon sepo sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong. Wigatos. Ngelamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kiai Semar? Putranipun sinuwun Darawati. Kacaryos sinuwun Darawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kiai Semar nggih. Sak banjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melek upama kula tutup-tutupi suwening suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kiai Semar mara gage matura. Lah kula ajeng ewoh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebab apa? Petruk matur nek reruba panjaluk ing pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusindhe Parijata Kencana gamelan loka nanta ditabuh ratu sewu negara pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan.
Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ya ora coba. Smarekaden prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing jagat wasisaning ubathara Kakang Semar apa ingeng sira aturake mau sayekti punta dewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingeng bisa tata jalma tanon lek jawab mung kadanging kadimaswar kudoro ya kuwi aran gajah setu bondo wanara seta ingkang bisa njoget amung kakang mayangkara ing kundalini ya ing kendali sada gamlan luka nonto kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok soso pusindi parijata kencana papane ana ing kasuwargan ya papane ana ing suralaya wondene nalindra sewu negara tanalil kejaba amung ingkang ngreksa nalindra ing singgela prabu bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negoring Ndorowati Kakang Nayantaka Marekoten prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani Neng kula mboten ajeng wantun wong sampeyan iku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah wonten kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lukananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun, Den, matur nuwun. Wah, Semar. Aku sing bakal marap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra sewu negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Jiwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wahanoman ing Kendali Soto bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Bondo kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar senet senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon daup karo endang loro temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadang kuwi sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Andya bala Pandhawa ya gumulung. Thank you.
Bagong. Dalam pak, non pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nolo gareng derek non Ndoro Janoko. Oke. Petro kowe derek no Ndoro Werkudara. Oh, siap. Bagong kowe derek no Ndoro Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wes. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya tra ya, ya reng ya. Ya. Slam yo ngambrengeng kadikarunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astratmaja Pedro nun ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribet ngeribeti laku la pripun to supaya enggal cekaceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya inggal prapto ana ing negara Singgelo kowe ngerti yo negara Singgelo kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapto ana ing negara Singgelo napa ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe duwe aji Bandung Bondowoso kula duwe aji maiso jenar wah, yen pancen ngono nderek sakaremu. Oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestaken dawuh. Sang kepala kontes, oh kontes.
Miat langan ing kalangan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang ong ong nuwun sewu nuwun amit pasang kaliman tapi sampun nginten kula cumalerna karena nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah Prabu bisa warna yen ana luputku aku nyuwun pangapura mboten dados menapa Raden ditepungake yen sinuwun nyuwun mriksa kalawan aku satru ing Jodipati Raden Werkudara jagat Dewa Batra jagat Pangestungkara satriya Jodipati Raden Werkudara yo pancen bener kowe dalah kowe lah persasat kadidene kejukurkan Wukir Sari kelemaning samudra madu persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden sedaya para kawula satemah sami kedanan lan jeneng Antika Raden Werkudara. Yo. Nuwun sewu ingkang wingking menika sinten? Dangu kalian kula-kula pun satring Madukara Raden Janganongko iki Petruk abdiku kula Petruk sinuwun iki lurah Petruk nggih kowe lah dalah sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan pait iki kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ndora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan lan panjenengan kula Petruk anggenipun sami tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badran, Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis pirsa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin dherekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate sramung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos tapi datang kewajibanipun menika dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau tadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan nesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati.
Semar bakal duwe gawe. Loh, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti biyeh tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagungan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayong ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Ratri Kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengguna aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Dharma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra, Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sanyasekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, padhi tak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh ing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lha iki. Lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa bocorok lintang dadi pengantu antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budhal dina iki. Sewawi kula dherekaken sinuwun. Sing pini panco bebeto king ayam ono merak manguh ing pagakan ing ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring saloko.
kumulung mangung siring soto kuro kambaung kesru katite merut layut sagung proratu engat sang kapilayu sang sotomo ing kakang narado kunapi milo kayiwangan katingal panas jebul wonten suwanipun titah pujangkara ah dalah perkencang karo dayang pak pong bolong kali cude sapa sing gawe Arjuna Sowandi inggih kakang tumuntun ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah waduna pukulun sumengko anggen kula ngabiyantur ngersa paduka iwang adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka iwang adi pukulun keparenga sak mangke kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk suwasa pupus cindhe parijata kencana mboten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing karang kadempel dinten menika ugi mila kelanono dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas watun paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika iwang adi pukulun kau mekaten dawipun kakang Ismaya nuwun sewu lho Din nuwun sewu mesthinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya menawi saking pamrayoginipun ing neraka isih dipang dalu-dal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing kayiwangan piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngiklasaken kayiwangan dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah wong mendi suwuni ngampil wae ilang apane to Adi kula nuwun sewu lho. Mangke menika jeneng kula mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Ah, kula kuwatos nek nganti kakang Semar minggah wonten ing kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Di. Ulun maring adhewu. Apa ing dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka. Alhamdulillah. Oh, alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to le. Ah, wis bejare adimu winala gareng nggih matur nuwun nggih pukulun. Anu ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Tanono liya kejo banget atmat janing kakang Semar pribadi ya kuwi siku mojoyo mengkulun ingkang bakal dawuh inggih ngistaken dawuh Arjuna wonten timbalan kebat kita baliono ing karang kadempel sak kedeping netro sak kecelaping tatit apa ingkang kita aturake kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk swasa pustindhe parijata kencana sartaning gamelan luka nanta pepak kabeh wis prapta ning karang kadempel matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit. Malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng karang kadempel. Syukur, syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jernyatanipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak inggih kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan luka nanta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuksa sapa cindhe parijata kencana. Kakang Rada dawuh kalan pun kumajaya kinen tedhak wonten ing karang kadempel tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo di kula dherekaken di. Thank you.
kinjang kancing langit kelabelan katon lir kinjang ing risang mawe gandrung ilatal boten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca ya Siwanoman kalian Bagong ya Siwanoman Siwanoman dengkulmu mlocot ki lurah Bagong heeh nyok us malah nyok ora Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama niku karang niku momongan kula kebiyen kula momong sampean karo niku-niku suwe niku apa iya nggih jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya kentut kene niku saniki niku ya isih urip nggo dipateni nggo aja pateni wih lah ki lurah Bagong niku ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah karang ya bentuke ngene iki man wonten menapa nggir kakangan Siwanoman wonten dawuh aku tak nyuwun pirsa karo Siwanoman iye babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kiai Semar lho penyanyi itu sepundi lho kula menika rumangsane urung iso males kabejaning Kiai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenipun Kiai Semar Badranaya dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu lho gadah damel mantu iya sing dimantukke sinten aku lho pikantuk sinten Ki Lurah Bagong kirek ndak tok disiki ya ta aku ngerti jalan pikiranmu ampun ngaten ora ngono piye Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndurawati putra angkating Kanjengku Prabu Kresna jenenge Endang Loro Temon ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambyantuning Siwa Mayangkara lho lak sebabipun kula kadhawuhan menapa merga sak ngareping temanten lanang kudu nosra-sraan kethek putih ingkang kudu joget waduh mati kula kula menika wis tuwa lho nggih kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan pun terus ditanting wong gelem ora gelem tak potho ndasmu aja ngono wah aku iki arep golek alasan kowe gelem ora man Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhisik tok ndek-ndek ngono ta wong lagune sing cedak-cedak wae engko liwung us apa malah liwung barang gelem ora waduh dos pundi yen Siwanoman ora kersa tegese Siwanoman ora tresna karo Kiai Semar walah dalah menika awratipun wonten mriki menika nyatanipun kula tresna yen tresna kudune tekan karang kadempel inggih kula manut siji meneh lho menapa malih Siwanoman kuwi duwe sedulur sedulure Kanjeng Rama tunggal bayu Siwa Setu Bondo iso apa ora sewu Siwa Setu Bondo diaturi rawuh ning Kendari Sada lho menawi mami aji pameling namung sakedheping nitra nggih Anoman eneng apa ngundang pun kakang saka ing wana tik brasara kakang Setu Bondo ya piye nampa ature anggere Gatotkaca kakang Setu Bondo dina iki duwe gawe lho aku entuk gawean apa ditumpaki manten lanang saka karang kadempel weh ayo iya iki apa e iki telale Terlalu iki nek yah iki ngene iki. Ora mendeling ngene iki ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok terlalene. Ngono. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Edan gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki gajah Setu Bondo Gunung Mainoko. Jajal werko lan sak piturute akeh banget bulus
Jimbong. Aduh. Ngawur wae. Piye, Kakang? Waduh lah kepiye? Mongko yen Kakang ora gelem bantu karo Kiai Semar, tegese Kakang ora tresno karo Kiai Semar. Mingkari pisan iki nuruti karepaning Kiai Semar Badranaya. Yo, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk swarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Bondo miwah Sang Anoman ing sarangan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujutan kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Pusindhe Parijodo Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal. Datan kantun nalika semanten Alindra sewu negari ingkang saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madyaning Karang Kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya. Tos saking kudha Sang Kuru kula yen namutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya Manikmaya matur nuwun ya dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa inggih menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya ya tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen. Kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Pusindhe Parijodo Kencana. Gamelan Lukananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handarbeni. Syukur, syukur. Rama pukulun kula ingkang sowan. Komajaya, heeh, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adhimu si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Syukur syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tok entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo, situ Bondo, situ sini. Kleru eh. Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara werku ndara. Nang Jaba ndara Garkaca nang Jaba. Iya. Gamelan Lukananta apik tenan, Pak. Abang. Oh iya iya. Seneng aku. Ratu sewu negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek, Pak. Ya wis ben.
wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Wis ora usah dadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Deandaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Darawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan kae. Anoman le bijik-bijik kok sak menake. Ngawur-ngawur jan wis. Anoman ki njogo tunjun donan tunjun don abuhi mempeng e. Hooe. Wah ning ketok dawa banget njogo. Wah iya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok to. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Darawati yo. Dampyak dampyak lampahing pinanganten kakung saking Karang Kadempel. Bambang Senet Nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah. Nadyan Sang Anoman wis kladuk yuswa parandene. Ngenyon joget. Nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kamajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lokananta kayu klepu Deandaru Gedhang Mas Debok Swasa. Nalika semanten gamelan Lokananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen kebogira ngirit laku ning pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galih-galih kadhirakaken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Kilurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip. Mawi beskap tuwin jarik. Nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Kilurah Nolo Garing. Nyandang cara piyai luhur nganggo blangkon. Nganggo klambi lurik, nganggo jarik, nganggo keris kualik. Parandiring mangke datane taus dening Kelurahan Nolo Garing. Kelurah Petro Kanthong Bolong semanten ugi Kelurah Bagong. Ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula. Lumampah turut pinggir. Para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek. Sinambi nampi duit recehan Kelurah Bagong. Wes prateng negari Darawati. Thank you.
Kundang Kanjeng Langit kelap-lapaton Lir kencanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lha tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar? Baguse ora ora mantra-mantra. Meh wae jambi sigar karo adiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo ibu tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning wae semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ini bisa tata jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusti Ndepari Jodho Kencana Gamelan Ukananta sing larape adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit dalah. Loro temon bejamu. Wis ora usah dadak palangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya mung Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapa. Sesuk kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man ya dicutuk sirae kok. Rasane ana semanding nek nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ana dadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra. Mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaring ana barokah saka panguwasaning dat kamur pendhat. Nggonmu mangun bali wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang loro temen nyoto kowe kang dadi kegantilaning ati ning pun kakang wong ayu. Kasinggihan wa. Oh lah edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Indang loro temon. Namung jerekaken kersanipun. Inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung jerekaken kersanipun. Inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasane dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kendir. Tari wangi nyabrang segoro jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhakke nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wae. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah duneke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senet iki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong atene ora rampung lakone. Ah, wis kowe iki mesti sok ngene iki mutu. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki kok do mlumpuk nang ngene kabeh iki do arep ngopo? Kok yo iki yo ngopo to yo?
Petruk kita kon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan ning kene. Oh, ayo yo Kang yo. Wis senengane sok. Ki sinuwun sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Ki sinuwun sapa? Raden Durus Nyaki kek wedan. Heeh. Udawa iki wedan. Putih wae iki. Apa putih? Nyumbange mung 50 iki. Ketok soalnya apa Udawa? Iya, ada. Sapa kek Gong? Bengok-bengok kek. Endi? Kae. Wala, nek ra taturke sinuwun Darawati ra rampung-rampung lelakone. Apa Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sapa-sapa Sinuwun Mandura ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Srotam Taha Nirbaya. Ora dalah, tapi dhewe. Maling kancalaran sekretarin kawane blenganan. Hei, Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku ngarepe dhewe gawe sungsang pawana balik para atiwaran. Baladewa. Ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka arang kadembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina semengko Bambang Sri lakon dak karo calon remon. Aku ra iso ngrabeke Leswana Mandra Kumara. Wirang bebareng aku ising kaya Prabu Dayudana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Bisa penake dhewe lah. Lungguh! Iya. Akhirnya digetak Petruk, weh gila. Sepelek ke lah. Mangsa nih. Panggri bongok-bongok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh toh. Sareh, piye? Muni piye gimana? Ora usah seru-seru. Koko Prabu lah tuh sareh. Iya, sareh piye. Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa lah taun. Nek udu gaweanmu gawene sapa? Nyantare Semar derajate kacemplung iso ngaturake stras-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten kais mboten kais sanesipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudi daya. Cetha yen to Semar Guning golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mau wong Semar menika adiring Pandhawa kok. Lah iki aku ora trimo, nek mboten trimo ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati, mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggape seprana sune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nepelekke. Kok oh, naik sini lagi, malang kerik ini lagi. Oh, ayo, naik nyatar ngobabrik Darawati, naik arep kaya cacilik. Dindak kira kena, ayo, ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Uwis, gong, uwis rampung ya, uwis lah, uwis. Sikat sisan gue. Wadah kira. Ayo, kancaku keh, sing dosengit harus sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sren menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sren menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, ora kok ora omong mau-mau kowe ajen. Waduh, anakku. Nyuwun jauh. Nyu
nyuwun daup kalendang loro temon entuk ora entuk tak jaluk wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan tetep tak jaluk aku ora entuk prawane rondo ya arep Gong kepruken sirah iki Gong engko nek nganti nesu sira nesu apa bapakne ora masalah ana ndoro werku ndoro kok ajeng rabi rabi Gong go bajigur anak ratu dituki kirek nyusoni setan kowe Lesmana Bali kula ajeng rabi Bali yo ora Bali biar dangi jagatuk mungup-mungup sepucak ing wukir marebak bang sumirat kena soroteng surya megolan gunung gunung Den yo. Anak kula wis babar Ndoro Abimanyu, putranipun Ndoro Kresna wis badar. Ndoro Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos semoko jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah. Yo. Purnaning Gatisura sudrajaning Kang Rat soh berasto tengah pinggulah Darmastuti rahayu samyo makaro rahayu samyo pinanggi doro yo semar